Shalom, sederek-sederek sedaya saged kepanggih malih wonten ing renungan dinten punika. Puji Gusti amargi kabecikanipun Gusti kita saged pinanggih kanthi kebak kabingahan lan kahanan ingkang sae. Saderenge kita sinau bareng lan nampi firmanipun Gusti, ayo kita fokusaken manah lan pikiran kita dumateng Gusti Yesus Kristus. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasihan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi-mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika kakuwatan saking Roh Suci. Kapendhet saking Kisah Para Rasul setunggal ayat 8a. Nanging kowe bakal padha tampa kasekten samangsa Sang Roh Suci wis nedhekake marang kowe kabeh sarta kowe bakal padha dadi seksiku. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, wonten ing gesang bebrayan asring kita rumaos ringkih, ajrih lan boten gadhah kakuwatan nalika ngadepi tantangan gesang. Nanging lumantar ayat punika Gusti Yesus paring janji ingkang ageng. Gusti boten nilar kita piyambak, nanging Gusti maringi kakuwatan utawi kuwasa lumantar Roh Suci. Wonten 3 perkawis ingkang saged kita renungaken ingkang sepindah. Roh Suci punika sumber kekuatan. Kekuatan ingkang dipun sebataken sanes kekuatan fisik, nanging kekuatan rohani ingkang maringi kekandelan, kawicaksanan lan katresnan nalika kita rumaos boten kiyat. Roh Suci ingkang nuntun lan ngiyataken manah kita. Kang kaping kalih, tumurunipun Roh Suci. Roh Suci saged makarya ing gesang kita yen kita mbikak manah kita kedah nyuwun supados Roh Suci tansah nuntun saben lampah gesang kita, saengga kita saged urip miturut kersanipun Gusti. Ingkang kaping ketiga, dados seksipun Gusti. Tujuan utama dipun paringi kakuwatan punika supados kita saged dados seksi kagem Gusti. Dados seksi boten namung kanthi tembung nanging kanthi tumindak, katresnan lan gesang ingkang dados pepadang kagem tiyang sanes ing sakiwa tengen kita. Pitakonan kangge kita, sampun ta kita ngandelaken Roh Suci ing saben dinten kita? Punapa gesang kita sampun dados seksi ingkang nyata tumrap katresnan Gusti Yesus? Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus, kawula matur nuwun amargi paduka sampun maringi Roh Suci kangge ngiyataken kawula. Tulung kawula supados tansah setya nindakaken dawuh paduka lan dados seksi ingkang sae ingkang ing gesang sedinten-dinten kawula. Amin. Mugi-mugi Gusti Yesus berkahi keluarga panjenengan.